Lek jepre deka ning dhuwur iki lho, Lek. Engko nek pengen mudhun ya lungguh cedhak kono. Ing dipeni nyamping kang sida mukti temantene kirap dibebayang kari dinarung kang pradonga terus angkrangin katon wibawa. Sinagit kata-kata ngabdi dalem Rahayu Ngrembaka Babar Sida Mukti ngajengan beksan makurmatan bilangan candhaipun nampi rawuhipun para tamu setunggal boga nawiji. Nggih sampun kepareng dipun prantesaken Sang Pramlati nggih Pramu Beksa nggih Bapak Mantoko Bimanar. Wisarawipun Mbah Bayan Sepuh Mbah Dalung saking Gendol Kralenggah kanthi nikmate ngraos. Ingkang minangka panglarih dipangarih monggo. Dul-dul saking Bawang, saking Gunung Banyak. Nyamping kang sida mukti temantene kirap dibebayang kari binarung kang pradonga terus ngrangin katon wibawa. Monggo jangkepi Mas Bagong saking Mendi Mlali. Satoto wilangan jangkep gangsal. Kepareng kaki barang. Nyamping kang sida mukti temantene kirap dibebayang kari binarung kang pradonga terus ngrangin katon wibawa. Rawuh Pak D diceplis saking Pak D Mas Lan, Mas Bambang, Ralenggah, Dudurung Blawong, Tangen. Ireng-ireng. Sono Reng-ireng tak sengguh tunggak tunggak aren kula takeni kadung seneng aja dibangga ning alam donya pira suwene. Ireng-ireng kambange mangis kembang mangis sekar melati yen senaja mung Ayo yen mung lamis tegelone ati. Suwer-suwer dadi selawe jikok papat kari selikur tak pikir-pikir ra melu duwe bareng wong limat kabeh ngaku dulur. Son jarene lunga ngangsu lunga ngangsune tamanini cerite wis nang aku jebulane aku ngapusi. Sepet-sepet samone mentah tak empet-empet wis ora betah wedang tubruk gulane Jawa yen kepethuk ning ati lega. Kesana sore yo nakir sing ditakir kono. Bravo, Pak Kamto. Ngesare esa mikir sore yo mikir sing tak mikir amos lirane. Sik-sik kok ungkal-ungkal ora ngerti gerange arit isih cilik kok akal-akal ora ngerti dik larange duwe. Sana malam persimbahe ngrandong musuhe para kiai. Neraka pikir nganti bataya sing tak mikir apa ya ngerti. Ora maramane dhewe ngipi mangan nganti mati ora kelakon. Ngaturan guyu manuwin ing tanem pepidan sapa.